watang sambang dalu Pak Petruk dulanane apik temenan. Wong sambang dalu ki kepetung omo, mulane kok aja cocok tulan bengi ndak pangan sambang dalu. Wis iki Bagong ngekon nembang. Mangger Bagong rasa nembang apik, joget sing apik, kampleng wong loro. Apa minggu Bagong? Ayo joget sing apik. Aku to, aku nek jogetan kalah karo kowe isin aku. Apa gendeng kamu? Slendro apa pelok? Slendro ya kena. Gagah apa sing alus? Ayo sing gagah ya arep. Sing alus ya wis arep. Pengijuan. Ya jajali kok ngopo. Calon randu kenter. Eh, Dareng, Metro, Bagong, Semar. Saiki mbluk kawan dhewe mah dipanggil. Wis anggon padha gojek ngerti yen bendaramu Woro Sembodro karo Sri Kandiyagi padha nandang susah. Dalaran Ndoro Janaka kuwi nandang ya didru bisa napa pangapuraning dewa. Kene padha mrene. Ayo dong ya pada tata-tata ya dong ya gandeng suan piyayi gede kowe karo aku kudu sing teratur sandangane sing iso nyawit aja ngungkar kowe dhewe ya. Yeah.
Thank you.
tawus nyewa sumedi. Mungging patra taan dang wani sa songto sang pingar draning arti karena ningit ya sura lenang diko to kadangipun kadang tiyajeng woro Sri Kandi kulun wonten paring pangandika kakang mbok ndang dhateng ingkang rani kabeh para kadang-kadang mugarwa madukara apa ora ana kang nglirwakake dawuh netepi marang kewajibaning para garwa ingetipun ing rani kados boten wonten ing sami muciwani sam itu mandang gamal tapi itu mateng kewajibanipun piyambak-piyambak syukur bejo sewu tiyajeng Semar wonten apa Den Ayu putra-putramu kabeh padha mlumpuk niki napa anak kula sampun sami sowan Nala Garing Petruk lan Bagong nyuwun pangapunten ing kathah ngantos randhat anggen kula ngiring anak kula sowan ngerso paduka Den Ayu ora dadi apa idep-idep kanggo gawe panglipur pikirku kang nuju nandhang kepeteng nggih Nala Garing lan Petruk prayoga kenggon musuhan kula nuwun ngestaken dawuh ndara iya sedika Dayu senajan to Bagong semenuga prayoga nangga mung adep nani nggih ngestaken dawuh Dayu Sri Kandi kula nuwun wonten paring pangandika kaya ngenteni kambang ing watu item sileming palwegabus anggone nandhang yudi sesembahanmu iya sesembahku Kanjeng Pangeran Janaka dene kurangane apa nggonku nelun marang dewa prandine durung bisa mulya jati kaya dene adat ingkang wis kalaksanan jagat-jagat kados pundi kakang mbok ingin mongko kula piyambak mboten kekirangan nggih pun mudi daya prasasat kula rintangi nyuwun prisa dhateng ngajengipun para pini sepuh sampun kula rintangi anglesok lampah kula nyuwun prisa dhateng para pandhita ewa semanten kok iki dereng wonten sudanipun anggenipun andhang yudi kang Mas Janaka mongko suduk gunting tatuluru ngenani bab ilangi poro kadangmu Pandhawa malami prasangka dawing sawata kang wis kaparingake marang pun kakang mengkini Pangeran Janaka ora bisa mulya dadi teman mulya yen ora bisa ngumpulake poro kadangku Pandhawa banjur tarane kepiye diajeng apa bisa kelakon jer para pepundhenku Pandhawa nuju kendran sangka ing kraton Ngamarta surem-surem kiwang karo pingkir lermang uswakan layon ilang asrana tenyo manise oh watananiro layu kumel kutem ranyo amratan
sariranipun melesen nyolotiro kawang-wang ngegono bangsu mirati baning jawab tokan kumanduk malang pun kakang satemah pepundenmu pangeran Jaluk ora bisa mulya dadi-dadi temanmu petik pun kakang golek no marganing pati diasing dadi cimanten ugi kula kakang bu menawi mboten saged mulya dadi-dadi temanmu yo pengiran Jaloko kula terima nderek tejah kemawon. Wah, malah berantem. Sing jenenge bojo Tresno iki ya ngono kuwi Kang Gareng. Tegese nek nganti ana larane Ndoro Jaloko ora bisa mulya jati-jati teman mulya kebaduta ana para gawe nganti Ndoro Seda bisa uga mahuke Raja Pati jaran para garwa padha seda suduk slira. Abot to kuwi Reng. Ayo. Wis sing jenenge katresnan jati ngono kae kuwi trewok. Kuwi mung bing aku kaya jodho. Karo penemuku kuwi. Dadine sing lanang lara kuwi pikire iki menderita ngono, ora kok malah mangan ditutuk-tutukake. Ayo. Utawa Ndara Sembada kan Ndara Sri Kandi kena kanggo conto temenan. Soale ngene. Nek ana sedane Ndara Janaka rak arep mati bunuh diri. Ayo. Ora kaya bojone Gareng. Tinggal loro terus mbok yo gek mati yo ya. Tak golek liyane ya. Atem pileng sisan ora. Aku njuru aku sing gawe sasaran. Aja meneh tinggal loro gek. Tinggal ngantuk yak-yakan. Sembrono iki bendalem agek susah temenan tak kandhani nek nyiwara ora tau iso lirih aku pi nyandra kuwi kok bojone Gareng kuwi kok anak bojomu kok wah prasetyo prasetyo kok prasetyo temenan terus awang teko dok terus aku digandeng tangane jak mlebu ngomah terus sakku digogoye duite kelong apa arek jenenge Prasetyo tegese iki jaiki nyuri gawe aja nganti aku itu tumindak sing ora nah padane kaya seneng main ngono ki aja nganti karepe ora oleh ora oleh sithik rong sithik iki ditepuk tempuk ake ngono ku njuk butuh dhek nek mlumpuk anjuk njaluk pegat malah hel sing jenenge Bagong iki pancen penemune lah. Nek karo bojo ki ora tau kok muni apik tumindake. Aja meneh kok ngulungi dhuwit. Mongso tau agek akur ora tau. Aku ki wong lanang kurangane apa, Truk? Hah? Ayo. Wis. Buktekno. Lah ku bebrayan ki kurangane apa? Tenimbangane omah kok apik-apik wong aku ki wong ming wong cilik trimo elek ora tak dandani sprene. Arek jenenge wong lanang apik gedhene to kuwi timbangane wong wedok nyekel dhuwit malah geduwung tak cekel dhewe tak nggo dhewe arek jenenge wis aku ki wis tanggung jawab ngono. Wong wedok nganggo-anggo gelang kalung tak doli ki perlune apa? Perlune aja nganti bojoku kuwi numpuk bondo donya engko nek ilang nang dalan arek sing kapuran aku mulo tak kon ngedoli terus tak nggo dhewe butuhe ngono kuwi jenenge aku wis ngudo karo kekarepane wong wedok. Ayo. Kuwi ngono kuwi Truk. Aku ngeman karo bojoku kok. Ayo, mulai tak rewangi golek liya kuwi lak dalaran. Ngeman karo jiwane
wanita. Ana kok lek iki penerangan iki. Ngeman kok kok ngono iki lak ya jenenge wong radok to. Ya ding, wong wonten paring pandika. Banding ana kedadian kaya mangkene isine ayo padha nuwun marang Dewa. Muga-muga bisa katrima inggal bisa nampa sekater maning sawata. Ben ayu apa Kakang Semar kula tasih kersa. Kang Rapa Ndara Janaka senajan to nandhang yadi panjenenganipun kuwat ingkang teguh ing pamuji. Ajeng ngaten menika kenging kasebataken cobining Jawata tumrap dhateng panjenengan. Mpun jamak lumrah ing atase urip menika werna-werna ya cok ana sesandinganing urip paribasan kejentus ing awang-awang. Kula gambaraken kaya dene ubenging cakra manggilingan. Aja bungah nggih nampa kanugrahan ing aja susah lan aja tandes ing ati yen lagi nampa bebendhuning Jawata. Iya, urip kula panjenengan menika kaya ubenging rodha. Nek agyana dhuwur aja ndeli watakku mingsun, aja gumedhe, aja kemraja-raja, aja nganti nduweni watak deksura. Sesuk taune bakal ganti ana ngisor. Ning kosok balene yen wis ana ngisor ya kudu sing bisa longgar pamikire. Aku biyen wis tau mukti, wis tau kepenak. Mula isine kejaba mung sabar lan narima. Ana ngisor iki kependange. Sabar, Mar. Ayo ora iso kok. Iki sing digambarake. Ubengi ngerodo kok. Lah saya meneh rodo-rodo gerobak gek momotane oke apa ora. Senang sengagi nang ngisor apa ora nyangga bot. Penemune Bagong iso ora ketemu nalar. Senang sengagi nang ngisor apa ora nyangga bot. Penemune Bagong iso ora ketemu nalar. Gambarane ngurip wer. Lah iya. Ana kaya bapak marak ngendikake nek ana nduwe raja kemraja mraja kuwi gawane kaya wong nek nyekel dhuwit tokeh nek gak ora nyekel dhuwit ya kudu sing nrimo ngono ta tru. Aku ya elek kuwi. Kok sing nang dhuwur nyekel dhuwit tokeh aja nganti kumingsun aja nganti duweni angkara murka. Murka ya ben dhuwite dhewe kok. Mumpung ana kok. Panjenengane Bagonge pengeyelan. Perkara entek nang agidong uripe ngrekoso entek ora dadi apa, ora dadi apa. Aku mbiyen lahir glegak ora nggo dhuwit kok. Ngono kuwi nek penemuku mar. Weh. Are bapakne kok ming marmer-marmer. Kula kepareng tak mrepeki Ndara Janaka jajal. Ya mangsa buduwa Semar. Mangsa buduwa Kakang Semar. Semar koten prayitna. Kemurire eko balik eko balik oh pitiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi ya teko mangkono eco nggih sane imbal wacana gelising tarita potapo nyemanding ing kasatran madukara rep kaya prapro sang topo begawan abyasa sang pinuwarni. Thank you.
pandito kang wis limpat medar nongel mukang sanyoto kang sanyoto aturaken pangabekti penembal kula ngaturaken pangabekti yang penembal ya Sembadra Sri Kandi tak pringu padha ngaturake pangabekti ana ngarepan aku inggih kula ngaturaken pangabekti penembal kula ngaturaken pangabekti penembal iya garing ngarep petuk tak pringu kejawi saking menika keparung kula badhe nyuwun prisa menapa wigatosipun eyang lajeng kersa rawuh ing Madukara Sembadra kula eyang aku krungu pawarta menawa Janaka wektu iki nandhang yadi banjur bisa nampa pitulunganing dewa apa durung ngaturaken kawuningan bilih estonipun dereng saged nampi pangapuraning Jawata malah ampun kesupaya like share kalian subscribe channel Nguri Budaya sugeng midhatengaken menawi saged kempal kalian para kadang pun ing mongko ing wayah para kadang Pandhawa wedhas sak mangke kendran saking kraton Ngamarta yang oh bawono langit Sembadra kula iki ngene. Ana bejane panuwun kang kaya mengkono dalaran. Pepundhenmu Ngamarta wektu iki pancen padha lenggah ana pertapan kira tau. Ewa semono. Yen kepengin ninggal mulya temah jati-jati teman mulya. Para putuku Pandhawa enggal bisa kundur ana negara Ngamarta. Nanging bakal mundut prastiyamu marang para kadangmu dadi saka pamundute kadang werda Prabu Punta Dewa sak kadang kersa kundur nanging yen ingkang methuk wara Sembadra ana pertapan ngukira tamu mula ora ana lani ayo enggal padha tata-tata Sembadra tak tunggu sak mentara ngagema busana ayo tak barengi lakumu metuk para kadangmu nang pertapan kula tahu kang nembe tak gegulang ngelmu tumrap dening batin-batin mekaten penembal iya nggih yen mekaten kula kantun dhewek keparenga ingkang wayah sumadya tata-tata wara Sembadra iya tumandang risang Sri Kandi Sri Kandi Madjajarana mangeling ana risang Karna Karnalingan lira apa sekali mulai ngaten udah menikah pepundian kok Ngamarta enggak wonten pertapan kita tahu iya kerasa kundur mulai dibun petuk kakang buk orang Sembadra iya panjang nyoto kok beda temen karo adati kakang buk badin derek kerasan pun penembal ini kedah pun kalian kuro awet yang Sri Kandi bisa karo kakang buk orang Sembadra boleh sakit kuising dikartake kadang mumung Sembadra jadi Sri Kandi ora kena melu keparang boten keparang kulon derek yang panjen keparang kulon derek akan yang boten keparang pun yang malah kelatu kundur mangke gantos dinten akan bokat dipun sewan untuk pertapan kulon tamu sekokarti kadangmu dinoki kudu aku semboyong Sembadra aku yang lain gak tak boyong ora bakal kundur negara Ngamarta
kula yang badhe manggahi kenging kakangku badhe kaboyong yen pancen eyang abiyasa iso ngalaki urus kanthi lah nantang perkara metu njaba. Ngerti yang singkandi kok mengkono tumindak ekaro yang abiyoso kok dadi wani ning ngaten menika ya kegawa saka kahanan bareng ndoro abiyoso rawuh pikirku mah deg-degan panas ki reng mongko adate kerawan pendhita siji kula arepa susah dadi bunga arepa pikir peteng dadi ayem iki mah kok masa panas aku iya ya ngaran mah deg-deg-deg ngono kok dadi karo awake dhewe bedane akeh banget adate anggar cok. Karo awake dhewe iki nek bar dibagekke yo ngulungi. Lah kok iki mong kok ora. Kadang cokro manggilingang mau kok maido. Nah biyono ya langlung-langlung nek ra ana mbok sak ketep nek ndek dhuwit. Ngono kuwi truk ren. Mela aku kaget iki kowe do diruruhi kok aku ora. Aku ra mbagekke pancen tak jarak ning atak tes. Waduh. Ngetes lem. Gagal nek tak nengke wae gelem mbagekke aku apa ora jebol ora temenan. Mulane aku ya rada aget. Kaget kok aget ora. Yang nganti keperisan kang macan lo kau iki mengko banjur kepiye? Ayo untung ipun joro jano kakek nandang yodi. Tinari toko tapora den jano kau kang wonten sak juling pesar ya. Den tenggo dini kiai Semar Bodronoyo. Tak gunake doyo panguasan ing diwo mapan kiai Semar Bodronoyo ku sak nyatane sang yang ismoyo. Dasar den jano kau kapir ngalam untuk kasatkan kerawan sang topo begawan abius. Songko daya panguasane sang yang ismoyo bisa waras tanpa tinombo midil songko sak juling pesarian kaget periso kawontran ing kasar kramat umur. Saged mulya jati Kang Mas. Sakwise Kakang Semar ingkang nyerahi aku iso eling diajeng. Inggih. Wah niku wau kula sesuwun kan jawata ming kula nyet-nyet kok njul. Mak gregah iki ana tamu sapa? Kula dhewe yuk matur, mboten ngertos den yuk geragapan tindak mriki niki wau. Waduh, Semar ki terangane ampuh ya, Druk. Heeh. Nyet-nyet kok dadi iso marake waras. Didepo tak kon nyet-nyet wedhus nggonku kae. Kowe iki wong tuwa ya dipadake dukun wedhus ora. Sembodro, kula pengiran, sapa tamune iki mau? Eyang Abiyasa. Lah kersane yang kok rawuh. Badhe mboyong kula methuk Kaka Prabu wonten pertapan Kirotawu. Nalajeng Sri Kandi suka atur menawi mboten kaliyan Sri Kandi mboten dipun aturaken tegesipun kula dipun kukui. Ngantos klenta-klentu kaliyan diajeng kula Sri Kandi satemah badhe ngawontraken pancakara. Pangeran Sri Kandi wani kalau yang abiyoso. Inggih. Mulat marang sang Arjuna wis muni kamanungsan. Uring eko di kaman yang lono kong asing mawas isang leng-leng rontong. Yeah.
cocok karo penemune kaya ngono. Eyang Abiyasa kuwi sesembahane wong sak negara kok dadi kersa rawuh tilik Janaka nandang yudi kok malah bakal mboyong Mbak Ayune dipanggahi terang yen Janaka tekaning pati Sri Kandi bungah nalar. Ora patut dadi bojone Janaka temeti pamuk rampung. Kon kaya ngene wah guys Semar menyanyi iki wong nangis aja dileke menyanyi ora nyono ra jimpe aku suwan tilik Ndara Janaka iso waras mau kedadian kowe mengkene Ndara Janaka jempalani Ndara Sri Kandi ditututi karo Ndara Sembadra wah kepiye iki Ngko Petro duite tiba gulo mete-mete tak domi cantel yurawai dewi kar kepiye pak upomo tar bantu bantu kepiye nyatane sing klirak-klirak Ndara Sri Kandi karo sang topo Begawan Abiyasa Ndara Janaka karo Ndara Sri Kandi arak kewang ora kena elek-elek ora kena iwang-iwang padure bojone ambok yo men anteman-teman ya seben bapak pisan senajan wong tua ora kena elek-elek iya mung kare ditutke kepiye swasana sing bakal padha jalami ayo nek pancen jenenge padu karo bojo iki pancen ora kena ana wong padha ngelekake tegese ngendake mbok iki ampun padu ngono kuwi kenane ya menggak ora ora kena larangan kok ayo padu iku mahanani nimbulake katresnan kok tau padu dedet teman-teman kok ngelaran yo njuk nyenyet nyenyet iki sirep oh prabawane ni kamur kan ayo nyiwara kaya iya-iya kae ya ora ana lane pak kowe metu njaba dadali ayo padha bebarengan dilekake ngendhake kersane Ndara Janaka aja nganti dibatutake lan Ndara Sri Kandi ya dilekake aja nganti diterusake wani karo penemban Begawan Abiyasa dadal tak deloki kadijon ayo turu aku apa yang ngabiyoso torak malah ora boso kan lagu boso rawar apa dasarnya ngabiyoso yang terajan saat ini bener yang panjangnya ngabiyoso lah kalau mengkulungku itu mintamu aku ini bakal gawe mulyane Janaka Sembadra tak gawani kena ini kudu karo aku ora kena melu karo Sembadra gelaran singkang Srana marini Janaka Sembadra ora peduli tak ulung akhir yang si Abiyasa iso ngalahke Sri Kandi mati dari aku Sri Kandi
kumun banget. Aki ngerti kaya yang ngatasi yang abyo sokok pontokoro kekuatan isi kaya ngunung. Tur aku durung tau kurungu kabar yang abyo sokok pontokoro nyokot kaya gantar. Ojo takon dosa ketiban jempar ke Sri Kandi. Rampung nyawamu Sri Kandi mandego kaya buta.